Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune. Heeh. Mongko nek motos ngene iki mesti luwih gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng to mundira-mundira. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekasa uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa. Kowe nggo nganu ra, nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta? Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tonggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapa e? Lho delok rupaku. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ora jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Celele bakun cepet celele. Wah ora ane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyaimu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati gak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Andangi kok. Oke. Betul kan ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nek ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, rada
padha ngau yai kunci Inggris ngono wis rampung. Manos maning jajanan cukenaning bawana Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngadu. Apa iki? Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lha iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku-aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora. Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus paling jajalan. Wani ngembari mana-mana Senata Manjur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lagu nyileh nang bengkel reparasi Honda. Sating Sumbana. Somo suping rasa jati. Tan kawusa manyuwun Gupit Sanggar Sangaru. Kena gantung campur nalika semanten iki lho ra Petruk kantong boleh mlajar kepenggawe ingkang kali Durwati. Piye kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasa perang. Mergo iki aku wis nampa sabdaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabur ratu 1500 apa piye mangono radong apa e? Ning Sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa iki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Ora jelet rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mah aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, engko nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek omong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to.
Nek perkara musuh Baladewa ora yakin. Nek kowe tenan, Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandhangono siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 to. Asing pengen nyileh 2000 rong balekke kok. Sisane tak gunggung susung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawi gelarira wang-wang Petruk Kanthong Bolong Ndara Kartomarma ya ana ngarepe pepunden ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan dugir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho tegese wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dawuh karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki bagus yen ngono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong 5 Petruk niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong 3 4 5 Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora braban suaramu wani marang aku tak tunjung akhirat nyawamu kene merganing pati Petruk mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan mriki ngaten mawon tinimbangane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani ndlat persiabang kaya wani mecah besi gligen nek ora dadi nyatane kendara dinetani karwanmu kendara dening katane Sotama kula ladeni Ndara Rigel Petruk parat mati paning Sotama parat
Waduh mati ayo. Londo sapa canda meneh gong oke ora tekan setan jewarit gede banget men pinggir Pintluk lagi lah Jawa Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tu jalebut bucuk Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto Aja glelek pacamu gembelo sirahmu Pintluk Nek kene ketemu karo Cenopati nek Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti rasah kok kan cangkem wah cangkemmu kuwi pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal kowe. Iso. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece karo aku. Bacok modal. Iya.
Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jenenge aku. Ya, modal. Oh iya. Ha iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Penjang. Lah ku nyiling ngene cah klithih iki. Ya. Mate wae. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Cucuk botol. Ya. Wah, kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya. Mati modal dian lah apa-apa ora apa-apa. Petruk, ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa meneng awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah dibales. Dulmu ganti nganti kalah kalau ponokan Petro disialke ning surat kabar wilang bebalang ning nganti kalah kalau ponokan wo asal derajat baru dar kinar tak buang wayang anyar nek ora tak buang skenarone kaya ngono pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungso Petruk wae kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken, Man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kula anak pendhita Begawan Durna ampuh kena arit ning mumet tok. Agak mundur, mumet tok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sapenake dhewe lah. Piye, Dul? KO. Kalah. Mengetunipun kawon, Man. Mungsuh Petruk kok kalah iki. Mbok ora cok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya karo kadidane Petruk mbok jajal sakniki cengkune iki maju mungsuh karo Petruk lame maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cok penake dhewe ora. Kalah. Arep ndi? Ngaco. Oh. Lono kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal wale nguntal pil cilaka menak. Lah iya sapa sing urung maju muatak Citraksi kiman arep maju kok selo menawa selo mung suwe Petruk Patenana wis rampung po? Pun. Kok cepet? Kula niku nyambut gawe cecek-ceket. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean ngomong napa? Petruk Patenana. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu, wah, salah komunikasi, Man. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno.
kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk patenono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk, mbok modar nek wani. Ora wani, mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Man. Supaya aja sepi, Man. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalayo riwul. Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing puno para sata Kurawa ajri kaliyan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu Mandura anggenipun badhe ngunduraken kaliyan Petruk kanthong bolong. Lah, ora apa. Gedhabyah kok kean cacah ngreda tanpa guna. Kurawa niku mengko kean menungso tanggung jawabe ora ana babar blas. Petruk kanthong bolong. Ora minggat kono kono, dhuwur wancana aja takon dosa glandang negara Satya. Gong. Wacahe wudon diplatat. Kowe iki wudon to? Wudon. Wudon kok ning dada. Ayo men atu kule dhewe-dhewe kok. Nang apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Manuswaning jajaran sekretaring bawane iblis lanat Petruk kanthong bolong ora minggat gretel nenggala drang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tucukane? Sik to, sing ngomong ora kowe to? Lho, mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik ana. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati nganggere dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujuti aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah didoyo karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cewek kowe iki. Kono-kono, minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petruk nendi Bagong? Petruk mboten wonten. Kowe ndelekke Petruk nyotampanono. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak.
Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune. Heeh. Mongko nek motos meneh iki mesti luwih gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng to mundira-mundira. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Nggo nganu ra, nggo pengilon ra. Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu to. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Kok sikut mudhar kowe ora. Ngapa e? Lho, delok rupaku. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng ya. Aku iso dadi Baladewa to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ora jamak-jamak. Jangan dewa wajar. Ya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyaimu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Betul kan ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep mudhar kok dadak dandan. Mudhar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nek ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksude apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi sekrup apa piye? Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kok ya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah
padha ngau Yai Kunci Inggris ngono wis rampung. Panos maning jajanan cuketaning Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang kene leganing ati wae. Apa iki? Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lha iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengelmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo mana? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, panos maning jajalan. Wani ngembari mana mangos Senata Manjur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lagu nyile nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Kowe arep ngapa wah? Manus maning jajalanan. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho karo cake dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Kowe ora usah gleleng. Iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wah iki kula derekaken ora. Wah, ayo. Mati kok Prabu. Tapi inget kok Prabu. Kresna aja mbok pisah. Ayo, tanti ana teman. Aduh, inget kok Prabu. Prabu Latri Kendel. Kok Prabu Latri Kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan hawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo Satra Pangadan Mula Ciranjaya Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake menggane pun Kakang Nayarana. Kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi.
malah juar karo Baladewa setan alas. Nyai. Nyai, wonten dawuh Madheparana ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Koko Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, kowe sing ngawur. Sabar, sabar. Aja diladaki. Yo, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh, edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndhaken menika Koko Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Koko Prabu, Nggih. kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki Wonten timbalan. mundur kene. Inggih. Lho, Dimas Setyaki ora buka singgian. Padha becik saprasamu jadi. Ndering sambi kok ora syukur, syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kuwi ana sing Mandura mulo kebayang karo Bagong loro atiku, Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih di panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Sristya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula Endang Loro Temon Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna. Kalanggung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Dewak Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodo kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya Kresna. Bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga Kakang iso ngaturake lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon. Koko Prabu sembah kula ingkang gumring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyambluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Nyai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya. Matur lho.
wonten rupa pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggon kang bisa tata jalma. Sabanjure Ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. wah Wanara Tusya Seta. Kusika Seta. Oh Kusika. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debuksa Pusti Dewari Jata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara mekaten menika kedah dipun aturaken Para Prabu Baladewa Bagong. Wah. Kok nganggo Bagong? Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslep terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Oh, Sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujude ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya ming aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wong ngamu. Kene nyaketa kene. Gak ndak dicocok. Ora. Mun dilarani, Ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya wingi ni. oh nggih. Lho, aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangestuning nata ing Darawati. Mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking Lurah Bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura bali kaya mingune wujud ki Lurah Bagong. Tapi meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Wis omong-omonge wae. Anggere sumuk ngono. Bagong, Nen. Apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa, Gong? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Jeng mlene niku nek nganu paring dawuh karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Ha. Gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lokananta kayu keplu. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Gendruwo. Pari Raja Lele karo apa tuh? Pipis pupus. Oh, pupus Cimlek. Cindhe. Pari Jata Kencana. Wis ming kuwi Sing nabuh warga laras. Oh. Udu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula nek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo nggih.
Nun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet diuluh iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to nggih. Saya mulai. Kusuk tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Ya, Bagong. Sewu kalapatan Diagung Pangaksami. Iya. Nek wonten kital-kidule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati, Bagong. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ping ngarep Prabu kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih, Parang. Ya. Parang terus niki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya, lah nggih. Pun ngoten mawon ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng terus niki. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan esuk niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh arep njaluk dhuwit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pitunta. Kuwi ora Basuki, Pak Basuki SMK. Wis ora ana iki dalu. Nyuwun mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Kresna sinayeng manggulung mintonaken dewe kramanira kang mitraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpel panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang ora temon Duri. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwune pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok ora bu kedah ingkang prayitna atos-atos Dimas. Ayo dinteni mapan ning Projeng Ndrawati. Sapa dhisik mengko kang bakal sowan ning Praja Ndrawati ngaturake pepanggil ruba iki wis blak ngendikake lawan Petruk apa dene atur lawan Koko Prabu Mandura ora ngomongake nadyan utama mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Uratemon Prabu Kasih nggih mekaten.
kang toya kusuma yana sumawur Semuriris Semuriris Iko balik Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngiten nyuyu Kakang Semar ndak tumpu karya bumbung penggaliku Kakang Nayantaka Ndara Werkudara bekti kula den ya Semar dipul ndak tumpu Ndara Janaka bekti kula ya Kakang Semar ndak tumpu Ndara Gatotkaca bekti kula ya Kyai Semar tiba padha-padha enten apa lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel Gus kula nyadum dawuh Kakang Nayantaka tembang rawat-rawat ing biri tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata nggih leres Ndara kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah niki larene enten wingking kula nggih kula Ndara dhuwure udu kowe nggih ngono ya dumeh anak elek kok ndur ditothok ya ora
namine Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok, Den. Atmat jamu kepengin nambut silaning akrama. Nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenan njeke teng Darawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Loro Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh pangandikaning Koko Prabu Darawati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare nggonmu tak kongkon marang negara Darawati, Petruk? Pun sowan, Pak, kali Bagong seksine. Nalika semanten sowan kula nyarengi kalih Rawing Sun Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon. Ndadosaken geger tumuli sinuwun Darawati paring dawuh. Petruk, sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon. Ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk? Nggih. Penjaluke apa, Panakawan? Penjaluke manten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma, ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine dewa sak jodho. Wingkinge malih gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta sing nabuh Ratu Sewu Negara niku, Pak. Kula wis sowan Darawati napa sing ndikake Bapak wis kula aturke sinuwun Kresna. Lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku munggo Bapak sakniki monggo angelipun menggalih perkara niku nduk Bapak Semar. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti. Mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Monggo aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabeke karo tangga teparo kene wae. Rido mangawur awur-wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butula Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kanthong Bolong tumuli manah kula sampun boten nggadhahi pengajeng-ajeng malih monggo sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhaup kula menika pun Endang Loro Temon. Menawi kula mboten kelampan dhaup pun Endang Loro Temon paripaksa badhe kula entrengaken pejah kula. Kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken. Menawi mboten kelampan dhaup pun Endang Loro Temon paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama. Aja kaya ngono. Niki pripun Den? Kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot kula mboten iso.
mang slametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung Den. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Kakang Nayanaka. Gedhe lelabuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa, mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atma jamu Bambang Senet supaya isa kelakon dawuh kalan nindang lara temon. Ning pepanggil panjaluke manten putri boten layak lan boten memper angel digoleki. Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejabamu ing mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kyai Gajah Setu Bondo. Kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara Wanara Kusika Seta. Kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendali Sada. Wondene dewa sak judhu apa Kakang Semar Supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa pupus Cindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta papane ana ing kayangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata. Wondene Nalindra Sewu negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu negara kejaba mung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar. Panuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggraitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jerwis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkat ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput saja. Ngarep dikongkon kok semaput ndasku ya rantran-rantru. Nyuwun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Wetengku ora penak to gong. Ngaso ndak malah mah. Nyun ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkat ning negara Singgela. Bagong. Bisu kok dadakan ki piye? Gede sing cepet cilik. Anak-anakane kirik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti do sambat loro. Semar, aku sing bakal mangkat ning negara Singgela. Kakang Semar aku yang bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka aku yang bakal sowan Kanjeng Wa Kendari Sada. Kakang Wa Nayantaka matur nuwun Ndara. Sembah nuwun Den. Titiyane Gandayani Trisuna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca. Yen to pancen kaya mengkono Yayi ora ngilang-ilangke sira Yayi nggone wis napa pangudanging Kakang Badranaya. Balining si Adi sakarone apa dene anakku tetuku ing Pringgondani. Ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati. Tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang. Aku wegah nampa kadang kelawan kowe. Jalo pamit.
lakune angin guguran gerah ning arga gura-gurnita kagiri-kiri ora bumi prakembita jumeneng gancang nganti kaya lintang bima sekti ing Hanuwak tutuk naga nalika semanten wis sagah ngulari Ranendra 1000 praja ya Narendra 1000 negari tanana ingkang pinindeng kejawi amung negaring Senggela nadyan ada parane parandene Sang Werkudara sigra matek aji Bandung Bandasa wungkal bener pengantep-antep pilaranipun ingkang pamaning Mandira Jajar Raden Gandamana sikil tengen den uncalake kebaca kilat kesit pindha tatir kaya namung tak telung kedheping paning alus prapta tapel wates negaring Singgelapura Bang Aruno dinetraning uga rapuh sadaning kokila ring kanikara
saketer kene donga engkong ler bubu sing rene panca Babatoking ayam mono merak manguwuking pagakan Nuwun namit pasang kaliman tabe tinebine kula duni demawang nawang tuwang ngantos kagiat raos sing manah kula nuwun sewu Raden menawi dipun kemarangaken kula badhe nila krami panjenengan satriya gagah pideksa Budhek-wok Simbar Jojo monggo nembe menika kula nyumurupi dhateng jengandika Raden menawi dipun kemarangaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika satriya saking pundi lan sinten kekasihipun sinuwun yen sampeyan takon kalawan aku apan kepara nyata yen ora nate ketemu kelawan aku jernyatane aku saka tanah Jawa wondene negaramu mapan ning tanah Hindi mekaten ditepungake satriya ing Jodiwati ya ing Nunggul Pawenang Raden Werkudara lho meh rumiyin menapa jengandika menika Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa ya pancen bener mengkono waduh ladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangistungkara bebasan kejugrukan Wukir Sari klepaning Samudra Madu manah kula dene kula saged sak pejagong kaliyan satriya mustikaning jagat ing saestu jagat menika persasat ngantos keberbegen dhateng mandhangipun asma Paduka Raden Werkudara waduh Raden ngaturaken panuwun sugeng rawuh wonten negaring Singgela ya Prabu Bisawarna namung kemawon andadosaken kagiat sotaning manah kenging menapa Paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula tebih urukipun saking Nuswa Jawi Papting tanah Hindi menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menapa Raden sinuwun Prabu Bisawarna iki wonten timbalan ngerti yen prabaku ana ing negara Singgela sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan ya senadyan dudu kekarepane Werkudara pribadi nanging mestine Prabu Bisawarna wis wanuh kalawan ingkang aran Kyai Semar Badranaya jernyatane miturut kabar ingkang tak tampa sadurunge Kyai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa luwih dhuwit kisik Kyai Semar mapan ana ing tanah Hindi nderekke Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Marumiyin. Menawi kula mboten merangguli dhateng Kyai Semar nanging nuwun sewu. Menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuwun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kyai Semar Badranaya pamomonging para satriya. Ya pancen bener kuwi. Lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuwun Prabu Bisawarna ing Singgela. Liripun ngados pundi Raden? Pamundhuting pinanganten putri pinanganten kakung kudu nglaturake serah-serahan Nalindra Sewu Negara. Monggo ingkang duweni Nalindra Sewu Negara ya mung sampeyan Prabu Bisawarna. Mula suwane Werkudara ning negara ing Singgela ana suka liraning penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anaking Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet ngerabi karo putri Ndrawati kang arane Ndang Loro Temon Sinuwun Prabu Bisawarna miyat langening kalanggiwan gelar pandhan moncar
tinon lar kekonang surem sala tetahan padang kasur lan pacaring punameng kekono dasare mangsa katiga Raden estunipun awrat menawi Nalindra Siwanegari menika kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dhateng Karang Kadempel namung ngemuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabatanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman mila nadyan awrat kados menapa Raden sampun ngantos gadhahi ras raos waskuwatul saklebeting penggalih kula ingkang badhe ngaturaken Nalindra Siwanegari wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana lumampahing Kakang Semar anggenipun mala karamakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Snet Raden Werkudara. Wah. Nata luhur bebudenmu Sang Prabu Bisawarna. Aku percaya marang kowe luwih dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karang Kadempel. Lakuning Ratu Sewanegara tak pasrahke marang Sinun Prabu Bisawarna. Inggih ngestaken dawuh. Namung sembah kula ing ngendharaken Jengkar Paduka Raden Werkudara kundur marang Utusa Jawi. Ya Prabu Bisawarna. Yayi Singalodra wonten ing Balan Jinun. Sira Yayi minangka dadi jangkeping Ratu Sewanegara dawuhna mring kadang-kadangmu mriki supaya budhal marang Nuswa Jawa jemujug nang Karang Kadempel. Dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Kyai Semar Badranaya Prasta Dapaduka. Parangandi dhateng sanggaring para kadang Nalindra Sewanegari sing ati-ati aja kaya bocah cilik Singalodra mriki ngestaken dawuh sinun. Dampyak lakuning Ratu Sewapraja nalika semanten nitih palwa irit-iritan nyabrang samudra kocaping wong munggel kawi nalika semanten wis prapteng Nuswa Jawa datan kawusa lampahing Sang Werkudara mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya. Andita kang kirare wangsit pindha kumbang ngajabing tawang ing Kakang Radu menapi mila Kayiwangan katingal sumuk wit kawuh kaya wau sonten pun sumuk. Nggih Kakang jebul menika wonten sowanipun Arjuna dalah perkencong waruda yang pak papong mbok bola ngali cedhe sapa sing gawe Janaka sowan mongko kanthi badan wadak
tumuli katimbal ana menapa wigatosipun Di Arjuna ulun maring adhawuh Udurarja saprapta kita ulun niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda apa to kang dadi darunane dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa Hyang Adi Pukulun sowan kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya supados sakmangke sowan ngabiyantara Paduka Pukulun ingkang wigatos dinten sakmangke Kakang Semar badhe gadhah damel mantu inggih menika mala kramakaken atmajanipun Atmaja Pupon Atmaja angkat ing namipun Bambang Senet pikantuk putri saking Ndarawati apa sambung rapete kalawan panjenengan ulun menawi boten saking pambiyantu Paduka Kakang Semar boten badhe kelampahan ndhawuhaken atmajanipun lire kepiye krana srasran pinanganten putri kedah wonten dewa sajodho kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa Kupus Cindhe Parijata Kencana gamelan Lukananta ing kedah mandhap wonten ing Jana Loka mapan wonten ing Karang Kadempel mila sowan kula nyuwun ngambil menapa ing sampun kula aturaken dhateng Hyang Adi Pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih Hyang Adi Pukulun paringa ngambil menapa ing sampun kula aturaken menika Hyang Adi Pukulun Nomo sidam sekaring bawana langgeng Arjuna wonten timbalan teka kebangetan temen ing atase drajating Kakang Semar kuwi wujude titah pujangkara ngrabekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem Kayuwangan Suralaya wujude gamelan Lokananta kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa Cindhe Parijata Kencana sartane dewa sakjudhu yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kyai Semar bakal ngembari marang panguwasaning kadewatan ulun ora bakal mathuk ulun ora bakal rujuk nanging malah kita ingkang sago munggah ning Kayuwangan ulun luputake Arjuna kita bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka mangke yen dimangke yen dayang pak pong bubala kali cedhe sapa sing gawe sabar tadi sabar sampun ngados ngaten menika kula nuwun sewu lho Janaka menika namung kinarya utusan lah kok malah dipun luputaken badhe cemplungan wonten kawah Candra Dimuka menika dos pundi tur malih monggo kula aturi glejah kula aturi metang menapa dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten nama nerak pacak nerajang perbatang nyangkrak dhateng panguwasing Kapura Jawata menika mboten. Lah tremut lho Di. Kakang Semar menika ingkang raka piyambak. Langkung-langkung Janaka menika lho nuwun sewu. Janaka menika sampun wangsul wangsul damel padhang Kayuwangan, wangsul wangsul dados jagoning para dewa. Lah ing atasipun panjenengan dipun suwuni ngampil tinggalan gamelan Lokananta kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa Kupus Cindhe Parijata Kencana. Dewa sakjodho menika kok kawratan lho nuwun sewu lho. Nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng Karang Kadempel nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun ora? Lah geger. Semar munggah Kayangan mubal-ubal entut lha ada. Dewa bubar kabeh, opnam kabeh dewa. Inggih Kakang. Inggih. Dipun suwuni ngampil abote sepira to? Inggih. Lajeng kepareng Paduka Kakang. Abotipun paringi ngampil. Gamelan Lokananta kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa Kupus Cindhe Parijata Kencana badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa sakjodho panjenengan kok supe lho lan dewa sakjodho nika ya anake Kakang Ismaya piyambak iki menika pun Kamajaya kali Kamarate menika dewa sakjodho to
Kawanku Mojaya wonten dawuh pukul nggih wonten dawuh pukul kita ulun Jawi muduna ning Karang Kadempel nanging jroning kita mudhun ana ing Karang Kadempel ulun kanteni gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Deboksa sapa Cindhe Parijata Kencana gawanen sarta sawana aturna marang Kyai Semar Badranaya dadi sarana nggone ndhawuhake atmajane Kang Aran Bambang Senet ngaturaken panuwun lan sendika ngestakaken dawuh inggih kula sendika ngestakaken dawuh Arjuna kula maring dawuh matur lawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudaneni kang dadi karepaning Kakang Badranaya nyuwun pamit kulun. Kaca inon apa karko suto tekapiro resno partoman hersakti niro ing ujaran wang-wang semunggar cito lho anggir pringgondani iya siwana panaku ingkang sowan wonten menapa nggih diutus dening Kyai Semar Badranaya wigatosipun Nardya Siwana Manjenta Siwa Semar kagungan putra angkat lho kagungan putra angkat kasinggihan sinten nggih jenenge Bambang Senet monggo Bambang Senet atmajaning Kyai Semar bakal dhawuh karo putri Ndrawati atmajaning Kanjeng Prabu Kresna putra angkat ingkang jeneng Endang Loro Temon kowe lha dalah kok sami kagungan putra angkat menika menawi kula mboten pados beruk kula anggep putra angkat mangke mboten sae dadosanipun Siwanoman aja guyon sowan mrene ngaturi Siwanoman rawuh ning Karang Kadempel nyumbang to mboten lha menapa Siwanoman ngaturi rawuh ning Karang Kadempel dadi srasran pinanganten kakung lho kula kadhawuhan pinanganten putri saka negara Ndrawati jaluk supaya sak ngarepe pinanganten kakung dijogeti Wanara Seta mongko Wanara Seta mung Siwa Mayangwara waduh nyuwun pangapunten kula menika sampun sepuh menawi dipun dawuh pados joget menika mboten saged monggo kesenengan kula menika lawung joget apa wae tak karepe Siwanoman waton Siwanoman sagu joget ning ngarepe Bambang Senet menawi ngantos kula duwa tartemtu Kakang Semar duka kalian kula nggih mesti wae ngono nggih kula sagak ing angka loro Kakang utawa Siwanoman kagungan sedulur ya sedulure Kanjeng Rama Kyai Jodipati lho sinten wujude dhewe panggo Kanjeng Wa Setu Bondo yen bisa diaturi rawuh mrene kersanipun monggo aku bakal matur nggih ngestakaken dawuh nggih Anoman Kakang Setu Bondo iya ngopo kowe matek aji pameling kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Bondo saka Gua Sila Mangling Kakang Setu Bondo Anoman piye
ndak suwun kanthi banget Kakang Setu Bondo mitulungono marang Anoman. Lho. Lire piye? Angger gani kaca rawuh ning Kendali Sodo nyun sabiyantune Kakang Setu Bondo supaya gelem dititi dening anake Kyai Semar kang aran Bambang Senet supaya kelakon dari dawuh karo putri Ndrawati. Wah, wah jagat Dewa Bathara ora nyono babar pisan. Ado-ado saka ing Gua Sela Mangleng tekan Kendali Sodo menganti tumpaki karo anake Semar Kakang Setu Bondo. Kudu eling marang labetaning Kakang Semar. Liliyan nganti Kakang Setu Bondo ora kersa ditumpaki anake Kakang Semar kang aran Bambang Senet. Apa kira Kakang Setu Bondo iso nampa dukaning Kakang Semar? Wah, yo aku manut budal dina iki. Ayo, Anoman tak dherekake. Ndara Janaka Ndara Gatotkaca pun rawuh. Ya wis Kakang Semar, ya Siwa Semar wis suwat. Pripun? Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatire ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake, ha wis anak kula ra sida rabi. Nalimbura Prabu bisa warna sing boyong Ratu Sewu Negara Prapting Karang Kadempel Dewa Sajudu Kakang Kumajaya lan Mbak Ayu Kumaratih Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debaksa Sapa Cindhe Parijata Kencana Gamelan Lokananta ingkang boyong Kakang Kumajaya Siwa Semar Gajah Setu Bondo lan Kanjeng Anoman ing Kendali Sodo wis sowan ning Karang Kadempel. Tegese apa ingin dibutuhake dening Bambang Senet wis cukup lan wis kabeh iso kecakup Kakang Semar. Matur nuwun. Petro, nun. Do dandan Jawa. Oh nggih. Wis sukses. Adimu arep rabi. Wah. Gong ayo adus. Rasa. Ya sikatan. Wis apa ngene iki nggo kandel-kandel cangkem. Jiji wong ora. Piye? Anu. Senet kelakon rabi. Serah-serahan siap kabeh. Oke. Kowe macak cara apa, Gong? Ayo ngauto pilaken nih. Waduh. Ngauto pilaken nggo kacamata. Wong sikile pincang kok aleman. Auto pilaken barang ora. Rambut wis tak semir to. Wis iya wis keton. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi ra. Ning wangone anak-anak gedho dandan Jawa Wigus diarak teng Ndarawati, Ndara.
langkung saking Karang Kadempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo sangajenge dipun jegeti sang Anoman nadyan sampun keladuk yuswa pendak trisik brodol wulune pendak capeng brodol wulune krana sampun keladuk yuswa sampun keladuk sepuh sakwingingipun dewa sak jodo sang Kumajaya mangkum ratih dadi ojat kang samya tumingal sawingipun kayu klebu dewa Ndaru uparengganing kasuwargan datan kantun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara gumrumbyang swaraning gamelan katitih dening Sangya Para Narendra sewu negari sakwingipun Prabu Puntadewa Raden Werkudara Raden Janaka wiwah Raden Gatotkaca dados geger ingkang samya tumingal kalawan satriya Pandhawa Kilora Semar Badranaya katingal wonten ing wingking mesta dipun taleni anduk ngagem sarung sajake sarunge kleru sarung sing cilik mila ketingal bokongipun saking katebyan parandene megal-megol selop kiwa kabeh Kilurah Nala Garing nalika semanten ngagem topi laken nganggo pistol banyu nganggo teklek dhuwur cendhek mula swarane ting klothak mboten kanten kanan Kilurah Petruk kantong boling ketingal demes busana kejawen blangkon kagok surjan cemeng jarik kotak-kotak parandene mangke mboten kraos lamun suwek nggon bokong sang jarik Kilurah Bagong nalika semanten namung dados geguyonipun Sangya Para kawula ing samya tumingal ngagem kathok cekak abang klambi putih numpak pitroda telu ngiput ngiwa ngiput nengen ngantos gelangsar barang boten digawis prateng kapal pados negari ing Ndorowati kelap-lapaton bergen sanging risang mawe gandrung lho Kakang Semar nggih sinuwun Yai Haji kasinggihan Koko Rabu Arjuna inggih Werkudara ya Kakang Semar ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndorowati iki atmajamu nggih naminipun Bambang Senet. Lah ya iki anakku ing ngarane ndang lara temon. Wah, lah pancen padha baguse. Anakku bagus. Sing putri ya ayu. Kakang Semar raup dhisik kono. Lah ngurusi si Senet niku nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur srasrane ning disuwun dening anakku apa wis tok aturake? Ngalun-alun Ndorowati kebak Ratu Sewu Negara nabuh kodhok ngorek
gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dobro Suwajrana. Dewa sak jodho nggih pun kula aturaken sapa Kakang? Anak kula Kumajaya kalih Kumarate. Titian gajah ing ngisor tata jalma sapa Kakang Semar? Gajah Setu Banda dulure tuwa Ndara Werkudara. Kethek putih sing joget sapa? Anoman. Ya Senggana ya Mayangkara. Pun komplit. Pun komplit. Pripun sampeyan pun janji lho sinuwun weladal. Lara temen wonten maring adawuh. Lah kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe Bambang Senet. Kula sampun matur nadyan menika namung atmajanipun Kyai Semar. Nuwun sewu mbanipun tiyang pidak pejarakan. Ning mbok menawi menika sampun dados jodho dawuh kula badhe kula ladosi. Kowe gelem urun Rama. Senet kowe krungu to? Nggih. Anak kowe ndang Wertamana wis padha geleme, padha senenge, lan wis padha kenceng tekate. Menyangan diparani kejaba mung tak arabekake kene nyaketa padha gegandengan asta karo anakku ndang Wertamana. Gegandengan asta kekalihipun Bambang Senet miwah Endang Raratemon nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa dubi asta kekalih manunggal dadi siji kaya nang kalaning jagat ical wujuding Bambang Senet Endang Raratemon wenteh Raden Abimanyu Sang Dewi Siti Sendari. Ngopo ya Pak? Mangkel aku. Arep duwe anak bagus kok. Malik Ndara Abimanyu Siwa Semar aku nyuwun pangapura wae. Mboten napa-napa. Lah jebul anak kowe Endang Raratemon kuwi Siti Sendari to? Inggih kasinggihan mekapun Rama. Lah kok do aneh-aneh ki ngopo to? Do aneh-aneh ki ngopo? Kowe rasa nganggo Ndara Werkudara kanggo ngono ra wangun. Wah, rekake tiru-tiru ora wangun ora. Ngaturaken ketiwasan kula ingkang sowan sinuwun. Bagong ana apa? Kang Raka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek Senet. Senet endi ya, Pak? Ndara Abimanyu kuwi Bambang Senet. Wah. Kapusan aku. Tiwas tak labuhi arep pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu. Ngapa kok dilirik Ndara Werkudara? Ora gecek-geceken malah ambyar sirahmu ora. Kok ora buduka? Nggih, wis kowe mundur kene. Aku sing ngadepi, Bagong. Nggih. Kersa, aku ora nrimake. Siadi ban cindhe Basadan. Buktine kudune ingkang iso mboyong Endang Raratemon kuwi aku, ora kok Kakang Semar. Kowe ngiwake Baladewa nengenke Kakang Semar. Aku ora trima perkara iki. Mangriye. Samenika wonten ngajeng panjenengan menika dipun pirsani menika sinten? Iki Abimanyu karo Siti Sendari. Abimanyu menika sesinglon Bambang Senet. Endang Raratemon Siti Sendari. Terus endi? Mosok ngono?
Inggih, cariyosipun mekaten kok. Wah, ya wis. Dadi sing dadi anakmu angkat ki Sendari. Inggih. Sing dadi anak angkate Semar kuwi Abimanyu. Inggih. Sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes, nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun. Wah, wis ben. Lho, ben pripun? Lho tegese aku tak melu nang kene. Lesmana nek edan, edan yo men. Soal urusan karo Lesmana. Ngirang-irangke wae. Nderekke ratu kok nutuki blek terus dalan. Kaeleke ora kena. Ha menika panjenengan nika nglabuhi karo wong edan kok ya diterus-teruske ya. Pun kakang nderek mangayu bagya syukur Abimanyu. Muga-muga lono katresnanmu karo Siti Sendari Abimanyu.